iki urung tau kena kene iki. Memang dek enggak gelem muncalan sekali. Kupeng telu. Nanti enggak nyelah dek ombak. Iki wis keren lah ya. Enggak muni om di sana. Hah? Enggak muni di sana. Rile lho wis ora krok. Iya iya iki rusak. Berarti anyarna lah ya kan. Iya iyalah kayaknya. Ngono bosan dicat neh ireng kan. Enak tuh kepelek te, Pak. Ya enggak larang. Ora tak clear ta waktune di clear iki dop warnane. Engko di clear dop neh apik. Enggak nek tuku sing rega 60.000 enggak pakai di clear. Oh, enak toh set 60. Samurai. Pokoknya iku sip, enggak bakal di clear wis apik. Om, rekamanku piye delok wis pas lurus cedek. Kurang mengisor, Om. Hah? Kurang mengisor. Ngene. Kurang mengisor. Mas. Ora ndang kuwi sik. Ah, nek ndasmu ngono ya, wis. Popine ditinggal kok. Ah. Keduwuran sik awakmu. Nek ngono sik keduwuran. Ora. Mosok sik, Om. Ah, pas ngono ya apine pas ngene iki lho. Ya ngene. Ha. Nah, wis lek sik. Iki kamerae kan sat. Iki lho tak korbankan. Tak lek belum tukur neh. Tak lem-lem topi. Pertama tak jahit, terus tak topi itu tak buk. Apa tak buka, Om, apa? Kamera tak buka simpen mau, Bang. Topi hilang ya. Oh iwak wis kenek kok. Tapi kan loro sing kene sita yang ana sita iki sambar watu kae. Endi? Kene sita udem kae sik kelas-kelas iki to. Pas kok iki ento sita lan iki kene lho. Gedop. Eh tur oke-oke saiki. Pek iku sing hammerhead ya sik apik sik nggih persiapan meneh. Iyalah. Kak paro-paroan. Paro-paroan aku malah tuku satu pula ya ngejek paroan. Gas. Simpen dhewe karo ane tak. Wen-wen ya. Wah aku lho sing anu ekor kelong 300 meter. Nggih iku tak gawe besik, tak gawe besik tapi nggih iku sing tak pasang batu tak tukar nek Om, tak tukar PE1. Mau batam hampala. Heeh. Aku ndek manuk ngono kae lho ning omah. Kae tuk. Bojoku kan pasen gini sugeng, jereke wis diterne belean, garek ngono. Lah kok diterne urip? Ya ora teko aku rek mbleh. Manuk blepa iku. Ku apa iki, Om? Iki ombak iki lho. Toman iki, Om. Bener kan? Bener omongku kan? Toman gue. Benerkan bener omongkan toman itu benerkan bener omongkan toman itu. Bener kan? Bener omongku kan? Trek. Toman, Om. Ala singgah ge, enggak saya trok. Sera. Oke. Foto. Kak. Sekene rekam. Aku ngomong toh, apa kayak Om?
Enek ombak ya, masa enggak ngerti sampean. Woi. Iyalah. Wah, samburane ketok iki. Oh, ada pencolot. Gripku mbok gawa cek anom ya. Iki lom lompat lompat. Iya, aku wis ngerti krembul. Marung sembarane.